Bismillahirrahmanirrahim. Niati ingsun nyambut damel mugi-mugi diparingi nyotro ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Cek isuk Kang kaya biasae no, mergul no Kang. Sik kae teko pelayaran dadakno Faisal Kembak Kang. Cek didongkrak isik no, saiki wayahe wergule nyemplung ngebur kowen nek Kang. Engko lek didongkraki montore wis mumbul ya dewangi nyurung no. Lah piye maneh Kang, pokoke ketok cidhek ana montor Kembak no sambung ya diewangi no. Ngeruk koene wis mari ambek nyurung Faisal wis mari, saiki wayahe lanjut kering-kering maneh no. Kering-keringe kok isor ngene iki sik Kang, engko dilusikno. Lek kering-kering isor mbek ngelus wis mari ngono ya ngeringi dhuwur no Kang. Lek esek-esek grosok ngene iki lho Kang. Jangkrikane kadale liwat Kang. Tak anggit lek opo tan sempetane kolonjono garing Kang, tibake kadya. Lho Kang, lak iya lek dilus isor sik iki moro dilus kok ndur maneh yo miline yo ngeses no. Wedine miline wis ngeses ngewes yo ngaso sik no. Pas ngaso dadakno no gantrung ya Kang yo diencup no. Tak anggit buntute putul ya Kang, melarikan diri ya wis angel iki. Bokong rong anget koene wis hampir-hampir ya Kang. Yo male wergule nyemplung maneh no. Alhamdulillah Kang wedine balik anul maneh no. Jan walus koyo glepung. Ngeruke wis mari dadakno cakwan teko Kang ya disah-sah ae no. Munggahne ijen ae Kang, baseman takon kering-kering ae no. Baseman takon kering-kering lapo kok kering-kering kok ora geme wangi unggahne. Ya cek kering-kering Kang, bane koene meneh ya ono isine no, wis dikeruk. Baseman wis ngelu sampe kok isor ya takon ngewangi unggahne no Kang wis mari ya. Mek kurang bokongane tok ra gem ngewangi ya potong bayarane iku. Ala cang ganteng ki ra gem golek panganan, panono panganan bagian ngentekne tok ki. Ambek kates ambek gedang aja janten-enteki Kang cang ganteng ki asih kaya manuk tilang ki. Piro wene Kang nggone wedi ki pano HP ne si gelis Kang ra setengah menit. Suwun ya cakwan meneh maneh no. Ya wis no yu Kang meneh ndalang maneh mege video maneh no wergule. Assalamualaikum.